Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, para siswa-siswi ingkang kawula tresnani, kados pundi pawartosanipun? Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan kalis nirbeda sambikala. Para siswa ingkang kawula tresnani, wancinipun pelajaran basa Jawi inggih menika sampun ngancik babagan tembang mocopat. Nah, menapa ingkang dipun arani tembang mocopat niku? Nah, mekaten. Tembang mocopat inggih menika salah sawijining karya sastra Jawa ingkang awujud tembang ingkang duweni paugeran-paugeran kados guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Nah, paugeran utawi aturan menika ingkang mbedakaken tembang mocopat kaliyan tembang-tembang Jawa lintinipun. Nah, lajeng menapa ingkang dipun arani guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu niku? Nah, mekaten. Guru gatra inggih menika cacahing gatra utawa lare saben sapada utawa petik. Lajeng ingkang dipun wastani guru wilangan inggih menika cacahing wanda utawa suku kata pangecap saben sagatra. Dene ingkang dipun arani guru lagu inggih menika swara ing pungkasaning gatra utawi dongdinge swara. Sama paham nggih? Kersane mboten susah anggenipun melajari katiga paugeran sakmenika langsung mawon saged praktek. Nah, nanging saderengipun praktek kita kedah mangertosi bilih tembang mocopat niku cacahe wonten 11. Nah, 11 niku boten sembarangan angka. 11 niku minangka alur kehidupan menungso. Nah, tembang mocopat dipun mulai dene Mas Kumambang. Nah, maknane Mas Kumambang niki alam kehidupan menungso nalika tasih ing alam ruh, tasih ngambang. Dereng mangertosi punapa jaler napa estri ten alam ruh Mas Kumambang. Lajeng nomor kalih inggih menika mijil. Mijil mertandakake yen menungso sampun lahir. Lajeng nomor 3 inggih menika kinanti. Nah, kinanti niku tegese dipun kanthi. Iki simbole lare alit ingkang tasih mbetahaken dikanthi dening bapa lan ibunipun. Lajeng tembang mocopat salajengipun inggih menika sinom. Sinom niku martandakaken yen manungsa sampun dewasa utawi usia nem-neman. Nah, mumpung tasih nem dipun gunakaken waktunipun kangge belajar. Antos wonten inen-inen belajar nganti 7 pendopo 7 gunung nglewati 7 samudra niku inen-inene tetilarane para leluhur. Nah, niku wonten ing tembang sinom. Lajeng sak mantune tembang sinom inggih menika asmaradana. Asmaradana niku mertandakaken bilih yang nem-neman niku nggih saged nandhang asmara. Asmara niku tresna, dahana niku geni. Nah, biasanipun niku mertandakaken bilih lare nem-neman niku nek pun kadung tresna niku makantar-kantar kados geni katen nggih dahana. Lajeng sak mantunipun asmaradana wonten tembang gambuh. Nah, gambuh niki ateges jumbuh. Jumbuh niku dipun nikahake. Pun mulai cocok jumbuh niku dipun
ditambahkan dening tembang gambuk. Lajeng sak mantunipun tembang gambuk wonten tembang dandang kula. Dandang kula niki mertandakan bilih bebrayan keluarga niku sampun mepak. Nggih, sampun wonten keluarga, nggih, rayatan garwa, lajeng yoga, lajeng wisma, bondo lan lintun-lintunipun iku asmara. Lajeng durma. Nah, durma niku maknanipun berderma. Berderma ampun ngantos medhit wonten ing ajaran leluhur niku nggih berderma. Lajeng mantun durma niku biasane yuswanipun menungso ngancik usia dewasa ngantos sepuh. Mulane wonten tembang pangkur. Pangkur tegese mungkur. Mungkur saka napa? Saka keduniaan. Nah, lajeng saking pangkur niku ngancik wonten ing tembang macapat megatron. Megatron niku maksudipun nggadhahi makna rohipun dipun pegat, atosipun seda. Lajeng tembang ingkang terakhir inggih menika pocung. Pocung niku saged dipun arteni ulesan utawa pucung. Iku pungkasane kehidupane manungsa. Nah, para siswa ingkang minulya, sakbadone mangertosi jumlahe tembang macapat lan maknanipun, sumangga kita latihan ingkang sepisan inggih menika latihan nembang. Sak mantunipun latihan nembang mangke latihan ngitung. Wonten guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Sumangga ingkang latihan utawa gladen ingkang sepisan inggih menika latihan nembang. Latihan nembang ing sak menika misalipun contone tembang gambuh. Nggih, tembang gambuh. Tembang gambuh niku guru gatrane mriki jumlah niki. Lajeng guru wilangane niki. Niki gandhat kalian guru lagunipun. Nggih, langsung kemawon monggo dipun praktekaken nembang gambuh utawi sekar gambuh. Monggo dipun siapaken nggih. Suaranipun dipun cepakaken nggih, panggenanipun nggih para siswa persiapan nggih. Langsung kemawon kula aturi dherekaken gladen sekar gambuh. Sekar gambuh ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutur kapatupan dadi awon. Mangkene angel susah nggih nderekaken mangke wonten teksipun nggih ten ngandhap niki. Dipun ulangi malih nggih. Gotra mboko sak gotra. Sekar gambuh ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutur kapatupan dadi
Allah. Nah, para siswa kados pundi? Mboten angel nggih, mangke saged ningali nggih, saged dipun tingali teksipun kalian larasipun. Nggih, larasipun nggih wonten pelok niku angka-angkanipun. Nah, para siswa mekaten pasinaon pelajaran basa Jawi ing wanci menika bilih wonten klentah-klentunipun atur saestu kula namung saged nyuwun samudra pangaksama. Nggih, mugi-mugi saged manfaat lan migunani tumraping kita sedaya. Khususipun dumateng anak-anakku para siswa-siswi SMA unggulan DPT Al-Fatah Lamongan ingkang kawula tresnani. Matur sembah nuwun, yupainten kelelek klopo. Pundi yupainten iki? Cekap semanten atur kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.